Satria gagah ora bangling Werkudara ya dasar nyoto kowe wadya bolos kok ngendi Traju Trisna bari kesit kon medun saka dampar aku ora nrimakake wah Andya pala kang tumingal prang campo samya ngatali bangsat elek ora pangling dedabraning swarga dasar nyoto ya mapan tak temoho aku ora narimake paring kesit kang dadi ratu nang Ngastina bakal tak jungkeng kawibawan piye bayi wingi salami ketuplak tungkak Iki jalama aduh wah Werkudara Werkudara wah opo kok Prabu Kelindih jebul sing ngamuk ana ing negara Ngastina kuwi malah putuku dhewe ya mula saka kuwi aku mung njaluk pangandikane Kresna kakangku mara gage swarga kae cekelen ya tak cekeli ucape kerti windu perang gedhe ana negara Ngastina mongko mung perang kadang perang sedulur nadalah iki yen mengko dadi gegere gedhe oke wadya lan prajurit utawa putra-putra sing padha tekaning pati aku bakal mengko slegrang mung sing lena kaparenane pateni bareng kesit sing dadi ratu kerti windu ana Ngastina
Sopo? Aku Raden Dwara putra Samarga. Raden Sumba Wisnu Brata. Kowe ngerti Windu? Putra Patih Haryo Sengkuni. Yen ngono kowe sing gawe geger ya dasar kepara nyata. Pancen tadu sedulur padha dene sedulur. Yen kabeh tekaning pati tegese aku iso nebuske lan maleske sernane para pepundhenku kabeh. Mati. Menika kerti Windu ingkang jebul adu-adu dhateng sinten kemawon turasing mengsah supados ngrusui dhateng kalenggan sakmangking Praja Ngastina. Ki putumu arep mbok kapake. Wah, ora ditututke diaplane kopi. Jagat masisan ing Bathara Wayu jagat. Kerti Windu wonten dawuh. Sira luput. Kowe ya luput. Wong loro iki mleboke pakunjaran, tak kunjarane. Duh.